Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh pondok pesantren saha masyayikh Nahdliyin, pengurus cabang Nahdlatul Ulama baik kota maupun kabupaten, MWC atau ranting ingkang kawula hormati, dan segenap Jam'iyah Muhammadiyah sedaya mulai dari daerah sampai ke desa ingkang sangat kawula mulyakaken. Hadirin konco-konco mustami'in wal mustami'at, segenap pecinta jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillah kula kali panjenengan tasih pinaringan sehat zahir batin sehingga saged nderekaken pengaosan kitab hikam menika. Mandar muga pengaosan menika dadosa manfaat kangge kula saha panjenengan sedaya melai saking donya ngantos dumugi dhateng alam akhirat mangke. Amin amin Allahumma amin. Monggo kita lajengaken sakmenika kita ngantos dhateng nomor 102. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'umlumihi wa amitana bi asrarihi bidaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma hajabaka ail muridu ayyuhal muridu, aja ngoten sakjane. Ma hajabaka ayyuhal muridu al mahjubu anillahi wujudu maujudin. Ma hajaba ora ngaling-ngalingi ka ing sira ayyuhal muridu he wong kang ngarepaken hudur maring Allah, al mahjubu kang kinalingan, anillahi saking Gusti Allah, apa wujudu maujudin anane barang kang maujud. Minal akwani bayane pira-pira barang kang maujud, ad-dunyawiyati kang bangsa donya, wal ukhrawiyati lan kang bangsa akhirat, ma'ahu sartane Allah. Napa kok ngeten? Idla wujuda krana ora ana wujud iku maujud lima kaduwe barang siwahu kang sakliyane Allah alat tahqiqi ing atase kenyataane. Walakin tapine hajaba ngaling-ngalingi ka ing sira anhu saking Allah apa tawahumu maujudin, nyipta anane barang kang maujud ma'ahu sartane Allah. Ai tawahumu kategese oleh nyono sira nyipta sira annama ing saktemene barang siwahu kang sakliyane Allah lau iku kadhe mawujudun utawi wujud ma'anna sarta sak temene ma fi dzatihi ing dalem zate ma iku adamun ora ana mahdun kang murni indal arifina monggone pira-pira wong kang makrifat maring Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dawuh niki musannif, sebetulnya kula kali panjenengan ini terhalang dari wusul kepada Allah itu bukan terhalang dengan wujudnya barang yang maujud. Kula kali panjenengan iso ndak ketok karo Gusti Allah. Secara zahir koyok-koyok kita ini terhalang oleh dunia. Padahal aslinya dunia itu tidak ada. Lelek wis diarani donya niku mboten wonten, maka berarti yang menghalang-halangi kita adalah dugaan kita sendiri bahwa dunia itu ada. Sakjane donya niku mboten wonten. Tapi berhubung dugaan kita yang mengatakan bahwa dunia itu kuat, Akhirnya dugaan itu sendirilah yang menghalangi untuk hudurnya kita dateng ngarsane Gusti Allah. Panjenengan sampai sembayangi koter. Apa kok koter sembayangi? Krono sampean kesusu nyang nang pasar sebab ndek tukune tepak laris-larisi ake wong tuku. Padahal sing sampean padosi duduk laris nopo? Nomor siji bati sing akeh, nomor loro dunyo sing barokah. Dan perlu menjadi catatan bagi kita, kula kali panjenengan mboten perlu nggadah donya kathah niku yen ora wonten barokahe. Sakniki donyane kathah tapi mboten barokah. Begitu mari dodolan ana ndek pasar, mulai tutuk nang omah sampean kecoban. Duwike kecopetan 100 juta, entek kabeh bleng. Terus kula takon teng panjenengan, apa perlune sampean mang sembayang kesusu-kesusu? Lek setelah mengumpulkan uang, uangnya dicuri oleh maling atau diambil oleh pencopet. Niku jenenge donya mboten barokah. Jare akal donya niku kaya wonten, tapi ternyata setelah sampai di rumah tidak ada dunia itu. Napa? Krana dicopet wong. Jadi gampangane sing nyebabno kula kali panjenengan niki adoh nang Gusti Allah bukan wujudul maujud minal akwan, dudu anane dunyo, tetapi perasaan kita sendiri yang membawa kita untuk ke sana. Wong sugih karo mboten duwe niku mek teko perasaan asline. Orang kaya bisa menjadi miskin karena perasaannya merasa kurang melulu. Orang miskin bisa menjadi kaya karena perasaannya selalu merasa cukup. Apakah boten ngoten? Enggih. Teko perasaan dewe. Malah lek tiang kathah dunyane niku bisa dikatakan lebih miskin daripada orang miskin. Kenapa? Karena dia nggak bisa tidur mikiri dunyane tok. Dijawab nang wong sing akeh dunyane, ya mboten, lek wong akeh dunyane niku iso mencapai sesuatu yang dia inginkan sesuai dengan niatan hatinya. Enggih, masih wong miskin ki iso, lek ndak wedi nang Gusti Allah. Apapun yang dia inginkan pasti akan berhasil. Terlarang atau tidak terlarang pasti akan berhasil, sekalipun orang itu tidak punya. Tapi syaratnya dia tidak takut kepada Allah, akan melakukan apa saja. Tapi bagi orang yang bertakwa kepada Allah, dunia tidak akan menjadi segala-galanya. Mengapa? Karena di balik itu masih kita dihantui oleh perintah dan larangan-larangan dari Allah Subhanahu wa taala yang harus kita laksanakan dengan sebaik-baiknya. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, mustami'in wal mustami'at rahimakumullah. Dadi lek ngoten, wa wujuduhu utawi anane ma iku kawujudi dhilali syajari kaya anane iyup-iyupane wit-witan alal ma'i ing atase banyu. Fa innaha mongko sak temene dhilalus syajar iku la tamna'u ora nyegah apa dhilalus syajar sayras sufuni ing mlakune pira-pira prau. Dadi anane donya niki ibaratnya adalah ayang-ayangan. Ayang-ayangane wit-witan sing onten ndek banyu. Yang mana ayang-ayangan niku tidak bisa menghalangi jalannya perahu. Masih wis ketok ono kayune gede, perahu liwat tetep lancar. Nopo? Oh, karena bayang-bayangan saja. Kulo kali panjenengan wedi pole ono kayu gede, wong barang duduk kayu. Bayang-bayangan. Ini kalau bayang-bayangan mengapa kita takut? Mboten perlu wedi. Nek bayang-bayangan terus mawon terajang untuk menuju wusul sampai dateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Nek sampean wedi nang ayang-ayangan, ya mbo katene dagang kuatir rugi. Padahal niate dagang awake kepingin mensejahterakan keluarganya. Rugi oleh bathi ku sakjane mboten wonten. Sing ana niku perintahe Gusti Allah. Kula ambek sampean dikongkon nyambut gawe. Begitulah caranya kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadahe model koyok ngoten. Kok dadaan kula ambek sampean wedi rugi? Sakjane rugi niku mboten wonten. Oleh batin niku nggih ndak ana. Yang ada itu hanya bayangan sebentar. Mari rugi sampean wis guyu-guyu. Mari sediluk sampean oleh bati dilungkas, mungkin ana barang sing nyusahno, pean iso nangis dan seterusnya dan seterusnya. Fala hajiba mongko ora ana kang ngalang-alangi iku maujud laka maring sira anillahi saking Gusti Allah illa tawahhumu wujudima angin nyipta anane barang siwahu kang sakliyane Allah la ghairu ora liyane wadzalika utai mengkono-mengkono la hajiba illa tawahhumu wujudima siwahu iku karajulin koyok dene wong lanang bata kang sewengi-wengi sapa rajul fi makanin ing dalem panggonan wa arada lan ngarepaken sapa rajul albiroza maun albiroza ing lewat nekani hajat fasami mongko nuli krungu sapa rajul sautar riyahi ing suarane angin mingkuatin saking cendela hunaka ing dalem mengkono-mengkono panggonan kang rada adoh. Fadhonna mongko nyono sapa rajul hu ing sautar riyah nyono zairon ing suarane macan ai sauta asadin tegese nyono ing suarane macan. Famana mongko nyegahu ing rajul apa zalika mengkono-mengkono sautur riyah utawa mengkono-mengkono dzon apa zalika mengkono-mengkono dzon anil birozi saking nekani hajat. Dadi falamma asbaha mongko arikalane esuk-esuk sapa rajul lam yajid mongko ora nemu sapa rajul hunaka ing dalem mengkono-mengkono panggonan kang adomang hasadan ing macan. Wa inna marrihu angin pastine angin indaghatat iku nekani apa rih iku melbu apa rih fi dzalikal fitil kal kuwati ing dalem mengkono fitil kuwati ing dalem mengkono-mengkono cendela. Fama ajaba mongko ora ngaling-alingi hu ing rajul apa wujudu asadin anane macan wa inna ma ajaba angin pastine ngalang-ngalangi hu ing rajul apa tawahumul asad nyono ing wujude macan. Juga bisa diibaratkan uwong sing boten saged usul nang Gusti Allah karena terhalang oleh dunia niku koyok dene tiyang jaler. Wong jaler waktu bengi-bengi dhek niku onten ndek sijine panggonan dan dia ingin nekani hajate metu qadhail hajat utawa kepingin tuku nopo. Kemudian setelah dia ingin keluar, ternyata dia mendengar suara gemuruh angin saking cendela sing wonten ndek ngriku. Nah, suara gemuruh angin niku dikira suarane macan. Karena dia mengira itu suaranya macan, maka perkiraannya yang mengira bahwa itu suara macan itulah yang mencegah dia untuk keluar rumah mendatangi hajatnya. Akhirnya sakjeke injing ketika pagi didelok ternyata macane mboten wonten. Dadi lek ngoten dhek niku mboten wusul nang Gusti Allah, mboten sampai tumeka dateng Gusti Allah, krana dhek itu mengira bahwa dunia ini ada. Sama halnya dengan orang tadi yang mau keluar rumah, akhirnya dia mengurungkan niatnya krono mengira di luar ada harimau yang terdengar suaranya, padahal aslinya itu bukan suara harimau tapi suarane angin gemuruh. Dadi menungso niku asline ditakut-takuti oleh perasaannya sendiri. Tiang katene berobat, wedi awake wedi mati. Ya jane mati niku wis ono targete teko Gusti Allah. Saking perasaan niku sing garakno dheke wedi. Perasaannya yang menyebabkan dia itu takut. Perasaane sing garakno dheke niku wedi. Dadi segala kesengsaraan, kesusahan, bunga, Kecewa, bahagia niku asline wis ditimbulno teko atine dhewe, teko perasaane dhewe. Kalau perasaan kita menyangka yang bukan-bukan, maka justru kita akan menjadi sempit kehidupannya karena perasaan kita sendiri. Kalau wong perasaan dituruti, nggih nak mari-mari wong perasaan. Wong kabeh sakniki niki Gusti Allah sampun mesthekaken ngeten, ngeten sampun wonten. Kepastiannya dari Allah itu sudah ada. Mengapa kita masih takut? Nopo kita sik mamang? Kate sembayang sing katene khusuk. Kuatir gabahe kaudanan krana mangepe gabah. Itu hanya perasaan saja. Udan utawa ndak niku ndak masalah. Sing penting gabahe sampean niku kenek dipepe, lek wis mari dipepe iso dadi beras, lek dadi beras kenek dimasak iso dadi sego, bisa dimakan. Intinya kan hanya itu. Perkara kaudanan, perkara yok nopo ndak masalah. Sing dadekno masalah niku perasaan wedine dhewe niku. Perasaan takutnya sendiri. Aku ndak katene kawin. Apa kok ndak kawin? Wedi aku. Wong kawin niku soro. Salah menang-menang nang sing wedok disreni tok. Mulai terlambat merengut. Padahal awak iki niate nyambut gawe ndolek rezeki. Mestine mulai jam 5 sampai jam 7 krana ndolek hubungan tutuk umat tukaran. Wis ndak rabi wis leren aku. Dhek worung sing kajenge rabi napa krana kuwatir disentak, krana kuwatir diseneni, krana kuwatir diperenguti nang sing wedok. Krana wedi nang maratuwane setengah kaya jerangkong umpamane. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, sakjane itu adalah perasaan kita. Sing paling penting niku duduk menghadapi bojo merengut, duduk menghadapi bojo ngamuk, mboten menghadapi bojo niku nangis, ndak menghadapi repote awak niki ndolek ekonomi. Yang terpenting orang kawin itu adalah niatnya wujude ibadah dateng ngarsane Gusti Allah. Sudah. Wa amman ndek jero niku ada ombak yang menggoyang lajunya perahu, yang diserupakan dengan itu pernikahan itu oleh Kanjeng Nabi, itu anggaplah sebuah proses. Singkatene barengi ganjarane sampean. Wong urip rumah tangga cobane tambah gede, maka pahalanya juga makin besar. Tapi syaratnya siji, kudu sabar. Nak katik mesa-meso ngalor ngidul sampean meso. Niku ya keliru, iku jenenge sampean wis jelas ndak tutuk nang Gusti Allah. Ya krana perasaane dhewe. Ngamuk meso, ana ngene meso. Lah apa sampean meso? Wong barangan ngamuk niku ndak kudu meso. Lek sampean kekarepane mboten ya wis ngomong mboten, kan sudah selesai. Tidak bermasalah. Nah kalau kita nggak pernah selesai, perasaan kita yang selalu menghantui kita, kapan kula kali sampean sing katene cedhek nang Gusti Allah? Mboten saged cedhek nang Gusti Allah. Selagi kita dicetir oleh perasaan kita yang bukan-bukan, maka selamanya kita akan berjalan di tempat. Ibadah nopo mawon pun sing sampean kepingin tutuk nang Gusti Allah ndak kira tutuk-tutuk. Duwe-duwe titik-titik karepe kate nyelengi gawe nang Mekah, gawe haji nekani rukun Islam sing nomor 5. Kuatir engko anakku ndak mangan. Nek tak gawe bayar iki haji engko anakku penggaweanku macet. Wong barangan penggaweane durung macet wis dipikir macet. Bayarno dhisik, mari dibayar sampean pikir, ngoten lho. Lek sampean mikir dhisik sadurung dibayarno ya ndak tutuk-tutuk, Pak. Terus sampean ono mburi. Koncone wis biyen haji sampean durung haji-haji padahal dunyane akehan sampean. Apa kok ndak tutuk-tutuk nang Mekah karena dia dihantui oleh perasaannya sendiri. Diweden-wedeni oleh perasaane dhewe. Maka perasaan itu perlu kita alihkan datang ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Pasrahkan sepenuhnya datang Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kula kali panjenengan bakal tutuk. Lah niku. Wong barangan suarane angin dikira macan. Didelok ya ndak apa-apa. Kok wedi ndak metu? Perasaannya menyangka bahwa suara itu adalah suara harimau. Jadi bukan harimau yang dia takuti, adalah perasaannya sendiri. Mergane wonten omongan orang tinju sebelum naik ring, maka dia akan bertarung melawan mentalnya sendiri. Dan pertarungan yang paling berat adalah pertarungan melawan mental, bukan melawan musuh. Yang ngelawan musuh ngoten gampang. Sing paling abot niku melawan perasaan takut, perasaan was-was sembarang niki. Mergane wong lek duwe penyakit was-was niku tambane angel krana dhek niku penyakit ceket. Mandar muga kula ambek sampean dipun paringi slamet dening Gusti Allah saking penyakit sing jenenge was-was. Ndak alimo, ndak gobloko, ndak ganteng, ndak eleko, lek wis jenenge penyakit was-was niku melawarat tambane. Awake menungso niku diarani najis kabeh, sing suci awake dhewe tok. Lah iya kok sombong temen sampean niku, Pak, Bu. Sak donya ndak sing suci sampean tok. Ngoten lho penyakit tiyang was-was itu. Kenapa dia kok was-was? Karena dia selalu berperang dengan perasaannya sendiri dan dia dikalahkan oleh perasaannya sendiri. Setiap bertarung dia kalah. Niku adalah orang yang was-was. Nah, iso ilang perasaan itu yang was-was niku. Barang ndak najis diarani najis. Nyekel lawang jarene najis, boleh mari dicekel wong. Lah lek wong diarani najis, apa wong ndak tau ngaji? Sampean tok tak tau ngaji. Nggih. Wong padha-padha iso ngaji, Pak. Nek donya niku duduk sampean tok iso ngaji. Kok dikirani wong sing was-was tok niku sing alim? Mboten. Orang was-was itu intinya dia dikalahkan oleh perasaannya sendiri. Jare tiyang sakniki kalah sebelum bertanding. Selalu takut, selalu wedi. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mandar muga kula kali panjenengan bisa menjadi orang yang dapat menaklukkan perasaan kita yang menghalangi untuk wusul dan hadir bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita lanjutaken. Laula zuhuruhu fil mukawanat. Lamono ora ana utawi pertelane Allah fil mukawanati ing dalem bira-bira barang kang maujud. Ay tajallihi tegese katone Allah alaiha ing atase al mukawanat bil wujudi kelawan wujud. Ma waqa'a mongko ora tumiba alaiha ing atase al mukawanat apa wujudu absorin anane pira-pira peningal. Ailam tujat tegese ora den temu apa mukawanat. Wa idza lam tujat ari kalane ora den temu apa mukawanat, fala tubsiru mongko ora bisa ningali apa absor ing mukawanat. Dadi fawujuduha mongko utawi anane mukawanat innama huwa angin pastine utawi wujud iku bitorikil ariyati kelawan cara nyile, kelawan dalan nyile. Andai kata Gusti Allah mboten katon, tidak menampakkan zatnya di dalam barang yang maujud, ay tajallihi alaiha bil wujud, andai kata Allah tidak menampakkan zatnya di dalam barang yang maujud itu, ma waqa'a alaiha absorun, maka wujudu absorin, niscaya pandangan tidak akan bisa mengatakan ada pada mukawanat. Kulo kali panjenengan delok hayawan macan gede niku bisane mata kula kali panjenengan ketok datang macan melihat pada harimau itu karena di dalam harimau itu Allah menampakkan dirinya. Kok andai kata Gusti Allah mboten ngetokno zate wonten di harimau, kita nggak akan bisa melihat. Rada angel contone, sing gampang ngeten. Kula kali panjenengan nyambut gawe dodolan. Dodolan apa sing enak? Pun dodolan kupang mawon. Utawa dodolan bakso. Dodolan bakso niku wis sampean rageni kelawan enak banget. Baksone enak, pentole enak, pelayanannya juga bagus. Harganya cukup bersaing dan terjangkau. Lek jarene akal, akal kita mengatakan pasti jualan kita ini akan laku dengan keras dan labanya akan cepat banyak. Jarene akal. Tanpa mengira bahwasanya di dalam lakunya barang itu adalah Allah yang menampakkan. Sing dadekno laku, sing dadekno lari, sing dadekno iso oleh bati. Akeh wong seneng, akeh wong tuku niku Gusti Allah menampakkan di situ. Loh, kalau Allah tidak menghendaki hal yang seperti ini, nuwun sewu, bakso sing sampean dol iku enak kaya nopo? Regane murah kaya apa? Wong lek kadung nang Allah disetir atine ndak arep, mboten kira payu baksone sampean. Dadi murni sing dadekno selera makan enak baksone sampean, sing dadekno rasa seneng tuku baksone sampean, sing dadekno karep moro nang nggene dodolan sampean niku Gusti Allah menampakkan zatnya di situ. Kalau Allah tidak menampakkan zatnya di situ, maka tidak akan terjadi yang namanya laris. Tidak akan terjadi yang namanya payu. Payu laris niku kabeh niku krono Gusti Allah menampakkan di situ dengan cara menjadikan hati orang itu karep tuku bakso ning sampean, ndadekno selera wong iku cocok karo selera baksone sampean, dan seterusnya. Lek Gusti Allah mboten karep menampakkan dirinya situ, nggak akan terjadi itu. Dodolan nopo mawon pun sampean apiki barange, sampean murahi regane. Nek Gusti Allah sik durung ngekeki wayahe payu, ndak kira payu. Senajan payu sampean ajur. Dodolan paling mek sedina 2 dina. Lah, lek barang mergane kayu sak mestine harganya 150 ribu sak batang. Sampean kepingin nang laris didol 25.000, ya payu waktu iku. Mari ngono sampean ndak iso kulaan maneh. Lek ndak iso kulaan maneh, sapa sing katene tuku? Konkret perhitungane saking Gusti Allah niku konkret. Jadi semua yang kita pandang, kita bisa melihat, kita bisa merasakan karena di situ Allah menampakkan zatnya di dalam sesuatu yang akan kita lihat, yang akan kita rasakan, dan seterusnya. Jadi wa zuhurul haqqi. Lek ngoten innama huwa bitariqil ariyah. Allah menampakkan zatnya pada setiap sesuatu yang kita lihat niku koyok-koyok Gusti Allah ngekei silian mawon. Kathah, Pak. Tiang dodolan asale laris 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 laris, moro ndak payu. Padahal jualane pancet. Dodolan kupang asale laris. Dodolan cilok asale laris sampai iso tuku motor. Sampai iso benekno omah, sampai iso haji. Mari brek haji blek entek moro. Sampeyan takoni nang wong sing dodolan, "Apa kok malih ndak payu dodolane?" Jawabane, "Lah ya mbuh." Apa kok ya mbuh? Karena dia nggak tahu. Dan yang tahu laris karo mboten niku Gusti Allah nyilihi sampean. Ngoten lho, Pak. Sedaya barang-barang laris ngoten punan. Koyok penyanyi, biyen lawaris penyanyi niku. Suwe-suwe moro-moro ndak payu. Sapa sing dadekno ndak payu? Sinten sing dadekno payu? Sedaya niku Gusti Allah. Allah nyekek menampakkan zatnya pada orang itu sehingga laris. Kemudian dijekek nang Gusti Allah malih ndak payu. Mergane antarane laris karo ndak payu, tolong jangan dijadikan satu yang mengecewakan dan jangan dijadikan satu masalah yang membanggakan. Krono kabeh niki pas sedaya nggih menika sesuai dengan kehendak dari Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah nyilihi kula mbek sampean. Zate nang Gusti Allah disekek wonten ndek ngriku. Dengan bentuk kehendak seneng, bentuk kehendak seleranya yang cocok, bentuknya enak, bentuk kekarepan niku silian saking ngarsane Gusti Allah. Mergane lek wonten arek wayahe rabi ndak rabi, sampean ojo susah. Kita hanya tinggal menunggu waktu kapan Gusti Allah bakal maringi silian dateng kula panjenengan sedaya. Kapan Allah akan menjadikan anak sampean niku laris? Kapan Allah akan menjadikan anak sampean niku payu? Wis ana ndek Gusti Allah kabeh. Ndak payu ya ojo susah, payu ya ojo terlalu bungah. Dadi wong sugih ojo terlalu sombong, dadi wong ndak duwe ya ojo terlalu minder. Biasa-biasa mawon. Krono teng donya niki semuanya adalah merupakan tempat Allah meminjamkan zatnya di situ. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengaosan kitab Hikam ingkang kawula hormati, Mandar muga kula kali panjenengan barokahipun pengaosan kitab Hikam karanganipun Syekh Ahmad Ibni Athaillah As-Sakandari menika, kula kali panjenengan betul-betul bisa mengukur sampai di mana kemampuan hati kita untuk berjalan menuju dateng ngarsane Gusti Allah tanpa harus menyalahkan satu dan menyalahkan yang lain, apalagi ngomong soho ngerasani ulama sing tepak ngomong utawa pidato atau orang-orang yang punya peranan di dalam hal-hal tersebut. Mandar muga kula kali panjenengan dados tiyang ingkang betul-betul punya hati yang menyadari bahwa hati ini sebetulnya tidak ada apa-apanya. Hati hanya mampu menduga, hati hanya mampu menyampaikan firasatnya. Ketentuannya yang lebih tahu adalah Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah lah yang punya veto segala-galanya. Saking kula, mbok menawi wonten kekirangan utawa kekhilafan, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Wa hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.